Ridho mawur mangawur awur-awuran tengaraning ngaturit kemaguru kongso katya putula warpanjriting turangga hasti merbapa ingkang bodho lelayu sepi Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugan saking siwelasane Gusti Kang Murbeng kawasa mugi tansah sumandha wonten ing jiwangga kita sedaya. Nuwun kunjuk prayogung tamu kakang putri dan kinurmatan ngaturaken lajeng njang tetep siap. Pulujeng pepanggihan kalan prikonco Sekar Anom. Ingkang pun sesepuh saking panjenenganipun Adimas Jiyo. Wingking saking Kendal Tlaga Tuntang Kabupaten Semarang. Ingkang rikala kemanggihanipun saking Pamuku Karso niki panjenenganipun Bapak Gino Witono. Ingkang pidal wonten ing Lempuyangan Desa Timpik Susukan Kabupaten Semarang. Ing sedaya kita kegiatan swasana wonten adicara Glani Sudan Tali Dharma. Palakramanipun Genduk Rorayu Miati kang wis kepareng jinatuk Rama. Kalian Djoko Bagus Parjoko. Putra saking panjenenganipun Bapak Cipto Suwarsono Ibu Warsi. Wingking saking Cengklik Desa Timpik Susukan Kabupaten Semarang. Sawetawis sanipun prikonco campur saringkes Sekaranom nganti tiga widawati jawi tengah ditinggalkan manggi tumunten badhe kajemenaken setunggal boko setunggal keparang atur patepan kunjuk sagung pertama kaporwakan suanipun widawati yang mingking saking bumi Salatiga katur suanipun Gendho Ayu Dian Santika. Musul widawati kang pinggir saking bumi Temanggung Jawi Tengah Gendho Ayu Linda Rizky Permata. Kapungkasan widawati kang asring wonten ing TVRI Semarang Ati Wijaya. Joko Kendir serangan prikonco sekarang om sineng huyung plesido son si temuki saking mastra video syuting datang kata lumpen kakalan manggi uska parang suan ngabiyang toro manjing kotak ngar sobat sam ing usono ngatur akar sempinara sinabi milsari kini jambun prikonco campur sari dikers sekarang.